Takon itu Haji. Assalamualaikum. Iki sing setan iki siluman apa setan? Siluman. Iki nempel ning teh Haji kan? Wis lawas. Iya. Apa tugas sing ditugasaken? Oh nyekek supaya ndak watuk baik. Wis pirang tahun? Tahun-tahun. Ndak gatel. Tujuannya apa? Tujuannya Hah? Ndak apa? orang ngebuka toko iki. Ndak orang ngebuka toko kian. Ndak watuk bae jadi ning omah bae konon. Ya. Oh nanti Haji. Iki kiriman sing elor apa sing kedul? Selain siluman iki, ana sapa maning ing tubuh iki? Oh, kondang ya. Kiriman sini Iya, gati ya. Berarti kadang lamun bibirnya sampai doer wale mengkon gede kan diapakan kan? Di stok udah. Berarti dudu setan lambe gede dudu. Kini sing nyium biye biar walang kawan. Wah gila kaken. Iki nek wis lunga bae mendingan ya urusan nempel-nempel maning ti Haji ya. Kelepen pengen nempel bae. Udah wingi-wingine kan harus ditarik oleh kono ning wong lain oleh kono, tapi kelepen bisa balik maning. Bisa balik maning. Kenapa? Oh konon ya. siapa sih ngongkon? Mal bakal kontak itu sih. Sing kanan ke sing kidul. Kontak lagi orang Sunda ke Jawa. Iki kiriman apa kegawaan apa kiriman sing wong sing sakit hati? Kawan toko iki. Oh, konon. Terus si Kiki, ning toko kini kelepen maning si Kiki ini kenane pager goib maning oleh mengkonon. Kirimane. Nah terus apa tujuannya nih dan aja dagang kena aja buku kyo. Kiriman deh kayak. Iya, supaya bangkrut. Berarti sama ya, berarti sejalur ya. Sing dikirim ning kini ga baru-baru weleng kenen, tapi kin mus luar mak ya. Terus takon maning apa sing dirasakan nanti aja. Nah kadang kan bibir, kadang-kadang apa sih palem dah. Iki kelepen watuk iki sampai bisa ning tubuh oleh makanan bisa sampai ning tubuh jasad iki sampai nempel paling kenen. Diakali atau keprepen iku bisa ngedohir oleh mengkono kena watuke. Hah? Oh konon ya. Sing ngokon sape. Wong endi? Bukan. Hah? Apa sih? Bukan apa? Bukan iki wong mereka. Oh konon ya. Jadi milih mati konon siluman iki dibanding ngaweruhaken dukune konon sing ngirim. Iya. Oh konon ya. Berarti ndak jadi batur. Sing ngongkone ki dagang maning teu udu. Kini siluman apa? Iya lah apa baik bisa ya. Iya ya, berarti tugas intinya supaya ndah gua terus supaya ndah nih umah bae orang ngebuka kinya intinya ngebangkrutaken maning ya. Ning lakine dikerjane ur. Berarti kian kongkongan kian siluman iki cuma tok ning teh Haji doang. Wis lama ya. Wis lama gitu. Oh, konon bae. Ya wis iki malah wis ning teh Haji kian wis ora usah maning balik-balik maning mrene ya. Hah? Ora bisa. Laku urusan. Oh iya, laku urusan karo kita malah ya. Teh Haji pengen prepen kok Teh Haji ngomong kus. Lah pengen emang dibuat ini apa sih? Aja kelepen. Lah ada pugas ada kitane waras, warungnya jalan.
Ning teh jurus nyaman. Udah wis ora dimakani maning teh. Kelepen geleman. Kelepen geleman wis ora dimakani oleh makanan maning. Sanggur lunga bae lunga. Wis pengen natap ning kono bae. Endah watuk bae oleh konon. Endah watuk bae. Siki malus anggur galah. Anggur galah kenen bae. Niki sapa sing nonggo niki? Siki ki sing baru oleh makanan ki. Baturan. Ana pira niki ni? Ning arep. Konon ya. Siji nana pira ning luar kini. Luar siji ning kiri siji. Ning kini siji. Tagar go ibe kuon kan ndak ora kedeleng maning oleh makanon. Wingi ini siapa sing ngirim sampai ning tembus kayak tiang ning kini neroro ken kayak gerbangan. Sing dukun kan mani? Bos gitu lah. Hah? Bos bosi. Gila kapan ya? Siki oleh makanon maning ya? Iya. Sing endi lah kita mak kiriman nikin. Wes anggur gelu ngebae, ora sore mangan, pengen mangan ora? Kalian ora pengen mangan, wis sore dipangan mani. Wis wareg. Mana aku lah. Wis lu ngebae anggur gale ya, bukan pengen menyang ki. Apa pengen gede? Ora gelem. Arep balik, ning dibalikin ning tubuh kin maning. Wih, Putus lah. wis lah kenen bae anggur gala, siluman kene kan wis anggur gala lu ngebae udah bebas. Ya? Udah bebas ya? Putus biar, udah bebas ya? Udah bebas, ditak bebas akan koni tinggalin di sebelah kanan kok, uakeh kok, ya. Wis ora dipangani maning, ya. Putus biar, sebenarnya diputus be. Berarti ya. Putus. Lemesan tadi putus. Iya. Wes lu be ya. Ada posisi sana dong. Wis. Udah lah ya. Tinggi tuh, Gede. Kayak keras